kape kau ngeledek sing renono kalpan Mas Dede minangkane wong muncul dewe ayahe deno bondahe dewe minangkane sing hormati ayahe deno bondahe deno gade kolang kali ayah pati ya ngatur agen matur kesumun wong sing duwe muara angke dewe ayah pati ya dewe singetan balik cilik santa sari ini nok wangi pos cilik santa sari nok wangi omai nok wangi minangkane sing mirengaken pos santa sari dewe omai nok wangi wong brebes kacung rizki singetan me balikin umur tiba sedan olane ora kebun sarang sing duwe nirwana mandala bunda Susiar jep di demek sing duwe nirwana mandala aja lo pikir ngelam kolang kali masa berkayana apa wis ra keringan labas sabana sing duwe nirwana mandala dewe tuan rumah matur kesuwun minangkane sing hormati duwe kusuma putra minangkane ayahe bagus dewe singetan balik kang tiba sedan ora kelaku dengan mamaku nursi di dewek anjani aja lari mamane ayu soraya keti sekarukir magam berwaktu aduh welan baik kaya kata najan dilali konane agar keringan pakai karang rempangan
bacan opti gawe lara sing duwe tes pakuni wong arahan dewe undang opti cekan mimi aja carimi ngaji udi aja nopalim aye pat biyae minakane sing duwe muara angke sing duwe kuyupan pencan dasari bunda edp kadek minang kasih miragaken nok eli singanani korea dewek cumristi neng kadek kaca iye gawe ngamu papai priski sing duwe gunung sumedang minang kasih dulur mimi kularangan mimi tuku iwang dewe rangken uga memang kakarinya mandan apa sing lakoni aye patia ngaturaken matur kesuwun kang lebih gaole monda lebih gaole gede sing duwe nanok jalpa om santi dewe bunda api gedik minangkane bunda api bunda lebih anom santing lo saran dewe jano planein